Wilujeng dalu Mas Percil. Wilujeng dalu Bulimbo. Waduh. Ketoke kok kaya suntrut sayah ngono ki tas ngopo ya Mas ya? Tangi turu. Waduh. Sirang sehat. Oh. Awake lah nembe rumba-rumbu. Waduh, mergo kathah kegiatan. Mboten. Kathah job. Mboten. Loh, kathah pekerjaan. Mboten. Lah napa kok rumah? Ranti duit. Aja mbok blakakne ngono Lah kuwi. piye to Pak? Wong jarine kudu jujur. Ya Mas ya jujurmu ya termasuk kejujuran kok. Niki wonten desa. Alhamdulillah, Dik. Neng desa ndi, Dik? Anu ringin jajar. Ringin anyar kok. Napa nembe lek nandur? Bener napa mboten kula matur ringin jajar? Wah, sikut losor ya malah. Bener aku. Loh, Ada dua persepsi yang mengatakan nenek sing ngarani apa? Ringin anyar. Jajar, sitoke ringin anyar. enten sing marani suko anyar. Loh, sing bener endi? Kowe malah loro lho, sampean aku wis sitok lho. Loh. Ringin jejer. Lah iya, ringin anyar eneng meneh suko. Ora nek ringin anyar iku apa lagi nek nandur. Berarti cuwilik ringine berarti. Wong kuwi desa Lah nggih desa. Desa. Desane napa? ringin anyar. Lagi nek nandur berarti. Nandur seminggu. Mungkin ringine wis gede-gede ya. Masa sampean ya gak ero. Niki desa ringin lawas. Loh. Dadi Ringin anyar. Anyar kok lawas. lah nandure wis suwe mbah mbiyen kok. Nggih, ringin jejer, Bos. Ringin anyar. Lah sembuh lah anu. Saya tak bedai saiki. Jangkel-engkelan. Tak bedai lek blok ringin. Nggih napa? Aku numpak mobil. Nggih. Truk. Nggih. Kene jurang. Neng ngarep eneng ringin jejer loro. Saiki posisiku piye? Posisi munggah. Ya nek mengkok ngiwa Jurang. nengen jurang. Mboten saged mundur paling tidak mundur ya Ora to, Dik. iso. Lah ngarepe nek wit ringin lho. Eneng jurang sing kiwaku. Nggih. Tengen jurang. Ngarepe eneng ringin loro jejer. Mboten- Posisi mobil munggah. Nyanti paraku. Mundur tetepan, maju mboten saged ngiwa jurang nengen jurang kok masalahe. Walah ngono kok dagelan kondang. Lah nek sampean Ya pripun? panggah maju no. Nek ringine lho. Ringine cilik-cilik kok. Ringine sik cilik-cilik wae tak. Oh, ringine Lah sakmene. iya jare ringin cilik kok jejer. Jane nak dikiwakne, Pak. Nyapa? Ya bendang bongko kabeh kowe. Sampean ni enek. Saya ringin- kula pertanyaan masalah ringin. Iya. Tengah ringin gede. Oke. Heeh. Tengen jurang, Hmm? kiwa nek cah cilik. Posisi nanjak. Piye, Dek? Terus. Ringine gede. Lho kok geli semen? Lah iki mosok cilik. Ngiwa jurang kene cah cilik. Ya Tengen ora cah iso. cilik. Ya ora iso. Sik direm terus cah cilik kon ngalih. Mboten saged. Ora iso. Wit ringin, Hah? tengen jurang kiwa cah Ya cilik. ora kena no, Pak. Langsung terak kiwa. Lho, bocah cilik lho, Pak. Ora masalah mandak anakmu Wah, kok. jangkrik tenan. Kok rumangsaku kok. Lha apa mateni anakku kok piye? Bales. Anakmu kan cilik to, Dek. Anak percil kan cilik. Oh iya. Iya. Anak percil cilik, maksudnya dudu Loh, anakmu. Saiki Anak ngomong-ngomong percil tentang wong. iya tentang perhewanan. Nggih. Kewan apa sing pinter dhewe? Eh. Yo, iki ngomong lho, ngomong percil. Kewan sing pinter dhewe. Heeh. Kancil. Kancil apa? Masalahnya kancil niku sok ngapusi macan, sok ngapusi kethek, Ayo, kethek apa? ngapusi karo Kewan sing pinter patani. Kewan sing Sik pinter. tak pikir sik, Pak. Sik tak Apa? pikir sik. Hmm. Wis, kancil. Kancil apa? Padha ngono kok padha iki. Oh iya. Kewan pinter dhewe kuwi Napa? kodhok. Lah kok saged? Kodhok iso dodol rokok lho. Rokok. Ngeyel deh. Ayo, lucu ndak aku iki. Lucu. Rokok. Rokok. Kayak aku ngerti wong dodol rokok terus Terus terinspirasi. non sewu. Iya. Kewan. Kewan yang paling ngeyel sedunia kewan apa, Pak? Loh, kewan paling ngayal dhewe iki apa ya? Ya anu asu kuk. Ora ngeyel kuwi bengok kaya. Macan. Oh. Nyapo macan meneng ae kok. Lah kewan ngayal apa? Kethek. Loh, nyapa kok kethek? Loh, ngeyel to sih. Iya iki diomongi kok. Ngeyel. Loh. Lah ya nyapa kok kethek? Loh, Ngeyel. wis ngeyel to. Piye to, Cil? Kewan sing paling ngeyel ki lho apa? Singa. Ora ngeyel lah sing kleng. Ora ngeyel. Asu. Asu ki Kurang. Jajal apa? Kethek. Lah ya nyapa kok Lah kethek? kok ya sik ngeyel nyapa to? Wah, kowe ngelokne aku kaya kethek. Lho malah ngaku. Malah ngaku. Aku ra omong malah Ora omong. Ngene matur suwun ya, Mas. Iya. Lah, berarti dhek masih kethek. Lah aku muni kethek matur suwun ya, Mas. Kowe iya berarti kowe ya masih kethek.
Tapi awakmu delokno kethek ra masalah, Dik. Danya apa? Aji kowe timbangane kethek. Lah kok iso? Lah kowe arep ndelok kethek nang kebun binatangnya dadak mbayar lho. Iya. Kethek ndelok kowe apa gelem bayar. Aku berarti apane kethek? Mase no. Aji kethek kowe. Lah pakmu apa Pak Do? Aku sing duwe kethek. Oh. Masa sing duwe kethek? Wong kowe bendina karo aku ya kowe ya kancane kethek. Lah iya aku sing ngomong kethek, tek rene tek. Oh, berarti sakmene mbane iki termasuk nganu kabeh. Apa? Iki penonton. Ketek. Lah ngerti lak kethek kabeh tak mulih ae lho ndelok kethek lho gawe opo. Masalah. Napa? Oh nggih, Mas. Masalah no. Niki sing genah Pak Ede ditimbali, Mas. Kersane. Loh, Lho lah iya ditimbali apa ya ora oleh. ditimbali warga masyarakat wonten ing Ringin Anyar, nggih Nggih. Ringin napa niku? Jajar. Jajar Ringin nggih. Jajar. Suku Anyar, Sembarang, Mas. Ponggok Blitar. Nggih. Niat hajat niku bersih desa karo mauludan. Bersih desa kalih mauludan. Wah, wis Pak pas. Kanjeng Nabi. Nek desa apa ringin jajar ngenekke bersih desa lan dibarengi karo mauludan ki wis pas, Dik. Awit desa ringin jajar ki desa sing ayem tentrem. Ringin jejer. Ringin jajar ki desa sing ayem tentrem, guyub rukun. Gemah ripah loh jinawi. Iya. Apa kang sarwa ditandur mesti tukul. Tukul. Joneh to pari ra tukul pari, jagung ra tukul jagung. Ngebat bersih desa ngresiki desane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, adoh saka Sukerto, adoh saka Bilahi, adoh saka Memolo. Molo apa wae. Barengi karo maulutan. Mulutan. Laire Kanjeng Kanjeng Nabi Nabi. Muhammad sing nggawa keberkahan sing bakal maringi syafaat karo sak kabeh para umat. Kulu mauludin yuladul alal fitrah, kabeh bayi sing lahir ki dalam keadaan suci. Apa to tegese suci? Susune sak manci. Alah percil gak seneng aku. Mesti aku ditompon diangi lagi ya. Wong ngono Mas aku dijakmu man ngene iki pas santapan rohani. Santapan rohani, Apa Dik. kena disantap timbane nyantap iki kalau sindan-sindane disantap. Nyantap apa padha lanang. Kulu mauludin yuladul alal fitrah, kabeh bayi sing lahir ki dalam keadaan suci. Suci. Sakwise diresiki desane, sakwise dibersihkan dusune, mulane dalam keadaan bersih dan suci. Lah sebabe apa, Dik Cil? Bayek lahir kok metu rambute. Sebab kuwi wis ana ing donya. Salah. Sebab Sandangane wong iki Salah Pak Eko, kirang leres. Sebab apa bayi lahir kok metu rambute, Dik Cil? sebab apa, Pak? Sebab neng jero gak enek tukang cukur. Ngono ya, Pak Do. Lah sebab apa, Pak Do? Apa, Roh Ki? apa bayek ya? Bayek, paham. Sebab apa bayek lahir kok sing metu ndase sik? Sebab wis pancen kinudrat ginaris dening Gusti nek bayek lahir wi kudu metu sirahe dhisik. Awit sirah wi kanggo memikir apa barang-barang kang ala lan karena barang kang becik supaya manungsa ora bakal kalindih marang glantahing kanepson Gusti Kang Maha Kawasa. Hae. Lah kowe lah ora genah sebab apa bayi lahir kok sing metu dhisik ndase? Sebab apa bayi lahir sing metu kok sirahe dhisik, Dalah Decil? tangane sik Pak Do kuwi ngowok-ngowok sembarang. Alah percil gak seneng aku suwe-suwe. ngomong-ngomong bayi. Nggih. Ngapa bayi lahir kayak kok mesti nangis? Loh, Sebab iku pancen nandhane- kinudrat dening Gusti ginaris dening Gusti Oh, Bapak. iya. roh aku. Jawaban mantan. Jajal. Niku lho, nandhane bayi iki somong, iso lahir. Roh kahanan donya sing Lah. sarwa. Bayi ki urung roh dhisik, Mas. Pirang dino lagi dhek roh. Nyapa kok bayi lahir kayak mesti nangis? Ngerti? Enggak. Ah, mergo kaget. Lah kok saged? Loh, bapakku mbiyen sing ngendang-endak ngene, donge kok malih sakmene gedine. Bapake niliki. Mbiyen zaman ngendangi bapakku ndak ngene lho modele aku ning jero. Bapake niliki angger bar terus ngidoni lho gelo aku. Iya biasa iso-iso ngono kuwi. Biasa iso-iso ngono kuwi. Marane anjel lah. Ngene iki diisi dengan apa sing apik-apik kok. Lah niki niki pasukan sing termasuk sae-sae. apik. Terus bayi lahirnya apa kok tangane dhisik ngowok-ngowok. Lah niki kan tegese kesucian iki Kesucian. ibarate kaya bayi sing nembe Bayi. lahir. Dadi kabeh kuwi wis besok bar iki Pak Do. Kabeh padha karo bayek-bayek iki Pak Do. Bayi lahir kabeh. Ya, dadi mlakune kabeh wong-wong ini terus akhire ngene. Wis sampean ki Ora enek. ngono. Tingkah lakune resik lho. tenan. Resik Lah jiwa lek lan wis resik ragane. tenan karo warga sekitare, karo kanca-kancane, karo tangga-tanggane kudu sing rukun. Awakmu salat puwateng ra karo-karoan nek ra rukun karo tanggane itu percuma. Bener Dik Percil. Yang penting itu kerukunan. Nak nggih ngoten Pak Eko. Ayo nggih, Mas. Nah, Rukun ki gaman sing paling ampuh. contohne apa Ada Pak? pepatah mengatakan bersatu kita teguh bercerai. Kawin lagi Pak. Golek sing duwe bening.
golek kita runtuh. Runtuh, Pak. Ibaratnya kaya sapu lidi. Sapu lidi. Kae nek sitok gampang diceklek, tapi nek akeh diklumpukne terus ditaleni. Diceklek mesti angel. Ning lak dibong ya gelis. Iso dibong lho. Lah, maksud ta wong ki rukun akeh Pak Do. Kuwi kok lek wis enek ulere sitok, kuwi kok ya iso pecah. Lah piye carane mateni uler sitok? Uler aja dipateni Dik Cil. Ben gedhe ae, uler nek suwe-suwe iso dadi entung, entung suwe-suwe iso dadi kupu, malah piguna tumrap liyan. Ngawur ae kowe lek ngomong ngono. Lah kok iso? Awakmu tau mangan entung apa ora? Tahu to senenganku entung. Bahaya. Entungek tahu. Bahaya. Aja sok mangan entung. Marai biduren. Ora. Marai gatel. Enggak. Marai alergi. Ora ngono. Lah sebabnya apa kok gak oleh mangan entung? Awakmu bengi mangan entung, bar magrib mangan entung. Isuk metune kupu, Pak Do. Angel banget. Lah nek ngono kowe ya tak omongi Dik Precil. Kowe aja kulino mangan kangkung, aja kulino mangan bayem. Lah sebabnya apa, Pak? Nek metu kaya sulak. Oh iya. Matur nuwun Pak Do.